Harus senang ngocol. Lu enakan apa sih? Oh. Iya, aku sih mau donor rambut. Kau sekat sakin baik ya. Ya eno dasine ya. Oh ya sih monggo yo. Sok larati dingin ya. Monggo larati dingin. Terus kang eno sih lagi nyerotok baju lo ora bagus kota sekian ya. Aja watil aja melang bagian ala sing duwe nega. Tenang becol, sorry col. Ya. Dikelingan bengen dah col, bengen siraku biar bagian lo bayar geluruh saweran baik. Larati. Monggo sok. Ada guri pabrik mangga kanggo mamai Farhan, mimi Farhan. Larati saban dina saban bengi mikiri pujaan kang wis ninggal kari. Kaya beli nih TKD kaya kaya bagian mati waktu kian sun lagi di gawe lara nih pujaan yang bengi setia pribasane damar gedeni duhuran mamai Ifni janji pengin jareku mong pusahan kanggo mamai Ifni kanggo kanato sudah di PTN.
Bapak nyawer beli sidang. Sampak ini arane iki. Ora bagus.